Sang Basukarma Madyan Satya Santosa parandene angguga kaya bayi pinilarke sak ibune ning pasar. Mangkono sang ibu sigra anglukar makutanira ingkang putra Mustaka biya den rebahaken ing pepangkone. Dewi Kunti ngidung asih sarwi anisik-isik pararapanira ingkang putra Basukarma sarta alus rikmanira sang pekeh. Ayem tentrem ing pepangkon sanadyan amung sagebyaran sang Basukarma wis angger nggenira sare. Bocah kacarita kaya mangkono dupi kapiyarsa swaraning jago kluruk hamelung-melung kaya hameling mriksang Senopati ngakedah jumangkah gagah netepi dhumateng Darma jenghirat sang Basukarma rabat sigra manjing payudan Tegal Kurusetra.